ana pawang hujane lor. Halo dulur, tak sepin lokasi ketoprak Wahyu Manggala ning Dusun Semen Sawahan Desa Sekarsari ya lor. Lah iki aku mau ceritane kondresi mengidul teko Desa Wirata iki mau lor. Lah iki wis teko tamane Desa Kedung Asem lor iki lor. Tamane keren pol lor. Lah iki saya mengidul meneh lor. Lah iki aku ceritane dikon review FB jenenge Senton Real lor. Jenenge iku sing duwe iku Pak Alim bakul pupuk semen jarene lor. Mang aku ya dikon mampir lor, aku ya langsung mampir omahe mau lor. Lah iki mengidul meneh iku teko Koperasi Merah Putih Desa Kedung Asem iki lor. Lho, Koperasi Merah Putih wis dadi jos lor. Ning daerahmu wis do dadi ta urung lor. Lah iki saya mengidul meneh lor. Sawah-sawah iki pemandangane jelas lor. Sayang iki mang pas mendung teko kene. Dadine ya ngene iki rada adem cuacane. Posisiku iki jalan Dresi arah Sumber ya iki. Lah bakul-bakul wis do mapan ning kene iki. Lah iki sesuk iku ning kono lor semen Kulon iku ana Asri Wijaya. Lah iki apa lor panggunge ketoprak Wahyu Manggala wis megah ngene jos lor. Pinggir dalan nggone layar resik nggone nonton iki. Muga-muga engko bengi ora udan dadine ben rewame. Lah iki aku medun terus tak sepilno iki lor, malah nombahe pawang hujan iki lor.